Lidzakari, bagi anak laki-laki, mithlu hadzil unthayain, yaitu mendapatkan sama seperti bagiannya dua anak perempuan. Anak lanang siji bagiane niku padha karo anak wedok loro. Niki dengan ayat ini orang-orang kafir menuduh bahwa syariat Islam itu adalah syariat yang tidak adil, mendis apa? Mendis napa jenenge? Kriminasi, mendiskriminasi, ora adil. Terus wong-wong sing pengetahuan agamane melok-melokan, keimanane dangkal, akhirnya katut. Iya, ora adil ya, tak pikir-pikir. Padahal di dalam kitab tafsir Ayatul Ahkam dijelaskan hikmatut tasyri', hikmah pensyariatan ini, maka kita akan paham mangke, oh, ternyata Allah itu lebih tahu. Sing netepno anak lanang iku oleh padha karo bagiane anak wedok loro niku sinten? Allah Subhanahu wa Taala. Lek Gusti Allah sing wis netepno iku mesti adile, iku mesti bijaksanae. Ayo kita urut. Napa kok lanang iku oleh bagian loro padha ambek bagian wong wedok loro? Ternyata harta itu kalau sudah diterima oleh harta warisan kok wis ditampa ambek anak lanang, moko sing ngrasakno iku wong akeh, bojone terus anake, nggih. Dadi wong tuane mati, terus anake lanang siji, terus ana anakne wedok, moko anake sing lanang iki oleh bagian loro. Kenapa kok ngoten? Ternyata hikmah tasyri'nya, hikmah pensyariatannya adalah lek harta itu wis kepegang anak lanang, moko sing ngrasakno, sing iso ngrasakno donya niku wong akeh, duwe bojo, duwe anak. Maka orang yang ada di bawah tanggungan anak laki-laki itu ikut merasakan semuanya. Lek donya niku diterima mbek anak wedok, terus anak wedok iku duwe bojo, anak wedok ini kan tanggungane sinten? Bojo lanange. Maka donya iku diterima, biasae iki ora ditokno, mbuh diketu kalung dhewe, mbuh dikei gelang dhewe, ora metu, nggih. Wis, iki aku, ngono. Tapi lek wong lanang mboten, langsung harta itu langsung manfaat, harta itu langsung tepat sasaran, iso kabeh ngrasakno. Nah, ngoten. Tapi lek dibanding-banding ambek zaman jahiliyah, malah luar biasa Islam ini. Wong zaman jahiliyah ini wong wedok gak oleh bagian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Bapak Ibu hadirin hadirat jamaah kajian tafsir Al-Quran rahimakumullah wa hafizakumullah. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ungkapan kalimat syukur alhamdulillahirabbil alamin. Pada kesempatan malam hari ini kita bisa terus menjaga istiqomah mencari ilmu Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ini semua ikhlas karena Allah dan mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Bersolawat kepada junjungan kita, panutan kita, suri tauladan kita, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dan mengucapkan salam kepada Rasulullah. Assalamu alayka ya Rasulullah. Alhamdulillah, pada kesempatan malam hari ini kita sampai pada ayat 11 surat An-Nisa. Ayat 11 surat An-Nisa ini menjelaskan tentang ilmu faraid, menjelaskan tentang ilmu pembagian ahli waris. Anak dapat berapa, bapak dapat berapa, ibu dapat berapa. Dan ayat 11 ini adalah penjabaran atau penjelasan lebih perinci daripada ayat ke-7. Yang kemarin ayat ke-7 dijelaskan sekedar saja, bagi orang laki-laki ada bagian ahli waris, bagi perempuan juga dapat ahli waris, begitu, tidak diperinci. Tapi di sini di ayat 11 Allah Subhanahu wa taala menentukan bagian anak berapa, orang tua berapa. Dan ahli waris, hitungan faraid, ilmu faraid ini yang ada dalam Al-Quran itu hanya terdapat di dalam 3 ayat saja, yaitu ayat 11 dan ayat 12, kemudian ayat terakhir surat An-Nisa. Jadi ilmu faraid hanya 3 ayat ini saja, hanya sedikit, namun banyak sekali orang yang tidak paham terhadap ilmu faraid. Ketika bapaknya mati tidak tahu membagi hartanya bapak, ketika ibunya mati tidak tahu membagi hartanya ibu yang punya harta peninggalan, sehingga yang seharusnya nggak dapat dapat, sing seharusnya dapat nggak dapat, terus piye? Padahal ilmu faraid ini wajib, termasuk disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang harus dipelajari dan ditaati. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu memerintahkan kepada sahabat Abu Hurairah untuk mempelajari ilmu faraid dan juga kepada para sahabat yang lain. Rasulullah bersabda, "Ta'allamul faraid wa'allimuhan nas fa innahu nisful ilmi, fa innahu nisful ilmi." Pelajarilah ilmu faraid dan ajarkan kepada manusia, karena sesungguhnya ilmu faraid itu adalah separuh daripada ilmu agama. Masya Allah. Nisful ilmi, separuhnya ilmu. Jadi lek ilmu niku bunder kaya bulan ngene, separuh niki ilmu faraid. Penting mboten? Penting. Kenapa seperti itu? Karena manusia hidup mencari ilmu, mencari rizki, mencari harta. Setelah harta dapat terkumpul, ditinggal mati. Nah, ahli warisnya ini kok gak ngerti ilmu faraid, membagi tentang harta warisan, ya iso kedusan mangke. Sing sebenarnya nggak dapat bagian paling dapat, sing oleh bagian seharusnya dalam syariat ternyata nggak dapat, utawa didum roto ae, ngawur, nggae karepe dhewe. Nah, wis ngene ae, saiki kesepakatan wis ae didum roto ae, gak nganggo ilmu faraidan. Iku jenenge gawe karepe dhewe, ora gawe syariate Allah Subhanahu wa Taala. Ya dosa, nggak boleh. Ngoten. Terus Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga pernah bersabda, وهو ينسى. Ilmu faraid itu adalah ilmu yang dilupakan. Banyak orang lupa terhadap ilmu faraid. Padahal yes matematika gitu saja sebenarnya. Bahwa ada dapat 1/2, no 1/3, no 2/3, ono 1/6 begitu. Terus Rasulullah juga pernah bersabda, وهو أول شيء ينزع من أمتي. Ilmu faraid itu ada ilmu yang dicabut pertama kali oleh Allah Subhanahu wa Taala dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekarang sudah terasa, wis akeh wong ora gawe ilmu faraid. Kok begitu? Banyak orang nggak paham. Nggih, sak Kabupaten Jombang ini kena dihitung mungkin sing ngerti ilmu faraid. Itu tanda bahwa tercabutnya ilmu faraid sedikit demi sedikit. Nah, ngoten nggih. Mula niku monggo kita pelajari titik-titik lah nggih, sen kenal mawon. Nah, napa sih ilmu faraid niku? Ilmu menghitung harta warisan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. يوصيكم الله. Nek ten gene tafsir terjemahan mriku maknane Allah mensyariatkan nggih. Allah mensyariatkan kepada kalian. Padahal asal kalimatnya itu dari أوصى يوصي yang mempunyai makna wasiat. Sing wasiat sinten? Allah Subhanahu wa Taala. Lek sing wasiat Allah niku wajib ditaati napa mboten? Wajib. Wajib. Kok Gusti Allah menungso wae sewaktu hidup kok wasiat, nggih. Terus mati wajib dilaksanakan apa mboten? Wajib selama tidak bertentangan dengan syariat. Lah, iki apa maneh sing wasiat iku Allah Subhanahu wa Taala, sang pencipta. Sing nyiptakno menungso berwasiat. Makanya di dalam Quran terjemah atau di dalam tafsir itu juga dimaknai Allah mensyariatkan kepada kalian. في أولادكم, terhadap pembagian warisan yang diperoleh oleh anak-anak kalian. Jadi Gusti Allah mensyariatkan atau mewasiatkan terhadap kalian di dalam bagian yang diperoleh oleh anak-anak kalian. للذكر مثل حظ الأنثيين. Ayat ini dikelompokkan menjadi dua. Yang mendapatkan bagian warisan adalah. dari jalur anak dan jalur orang tua saja. Yang selainnya ada di ayat 12 dan di akhir surat An-Nisa. Lidzakari, bagi anak laki-laki, mitslu hadzil untsayain, yaitu mendapatkan sama seperti bagiannya dua anak perempuan. Anak lanang siji bagiane niku padha karo anak wedok loro. Niki dengan ayat ini orang-orang kafir menuduh bahwa syariat Islam itu adalah syariat yang tidak adil, mendis napa? Mendis napa jenenge? Kriminasi, mendiskriminasi, ora adil. Terus wong-wong sing pengetahuan agamane melok-melokan, keimanane dangkal, akhirnya katut. Iya, ora adil ya, tak pikir-pikir. Padahal di dalam kitab tafsir Ayatul Ahkam dijelaskan hikmatut tasyri', hikmah pensyariatan ini, maka kita akan paham mangke, oh, ternyata Allah itu lebih tahu. Sing netepno anak lanang iku oleh padha karo bagiane anak wedok loro niku sinten? Allah Subhanahu wa Taala. Lek Gusti Allah sing wis netepno iku mesti adile, iku mesti bijaksanae. Ayo kita urut. Napa kok lanang iku oleh bagian loro padha ambek bagian wong wedok loro? Ternyata harta itu kalau sudah diterima oleh harta warisan kok wis ditompo ambek anak lanang, moko sing ngrasakno iku wong akeh, bojone terus anake, nggih. Dadi wong tuane mati, terus anake lanang siji, terus ana anakne wedok, moko anake sing lanang iki oleh bagian loro. Kenapa kok ngoten? Ternyata hikmah tasyri'nya, hikmah pensyariatannya adalah lek harta itu wis kepegang anak lanang, moko sing ngrasakno, sing iso ngrasakno donya niku wong akeh, duwe bojo, duwe anak. Maka orang yang ada di bawah tanggungan anak laki-laki itu ikut merasakan semuanya. Lek donya niku diterima mbek anak wedok, terus anak wedok iku duwe bojo, anak wedok iki kan tanggungane sinten? Bojo lanange. Maka donya iku diterima, biasae iki ora ditokno, mbuh diketu kalung dhewe, mbuh dike gelang dhewe, ora metu, nggih. Wis, iki aku ngono. Tapi lek wong lanang boten, langsung harta itu langsung manfaat, harta itu langsung tepat sasaran, iso kabeh ngrasakno. Nah, ngoten. Tapi lek dibanding-banding ambek zaman jahiliyah, malah luar biasa Islam ini. Wong zaman jahiliyah ini wong wedok gak oleh bagian, ora oleh bagian, nggih. Terus di dalam, terus para ulama ahli tafsir, di dalam ayat ini penyebutannya lidzakari mithlu hadzil unthayain, bagi laki-laki itu mendapatkan sama seperti bagiannya dua orang perempuan. Jadi patokane iku wong wedok loro. Dadi sing digawe patokan sinten? Wong wedok. Dah. Penyebutan sing digawe patokan wong wedok itu berarti Allah Subhanahu wa Taala sangat memuliakan orang perempuan. Ngoten. Fa in. منكن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك. Maka jika anaknya semua itu perempuan, sing mati iku duwe anak, anake wedok kabeh, فوق اثنتين luwih teko loro, loro utawa telu utawa papat, pokoke minimal loro, telu, papat, terus sak terusi, فلهن ثلثا ما ترك, maka bagi anak-anak perempuan yang ditinggal mati bapaknya itu mendapatkan 2/3 dari harta warisan peninggalan orang tuanya, bapaknya. Kaya kula kan duwe anak-anak papat nggih, anak kula papat. Nah, anak kula papat. Wedok kabeh. Nah, terus kula mati misalnya, maka anak-anak saya mendapatkan 2/3. 2/3 iku berarti, sing pinter matematika sinten iki? Contoh 9 ae utawa 18. 18 2/3 pinten? 2/3 dari 18 adalah 12, atau 2/3 dari 9 adalah 6. Ngoten nah? Nggih, leres ah. Nah, 6 iku dibagi arek papat. Misale peninggalan iku 90 juta, maka 60 juta dimiliki oleh anak-anak perempuan yang lebih dari satu tadi itu. Nah, 60 juta kok anaknya papat wis dumen roto. Nah, 2/3. Paham nggih? Yang lain. Ya nanti. Nah, nggih, niki sik nyendal anak tok. Ngoten nggih. Nek anake wedok-wedok kabeh papat. Moko 2/3. Coro yes niku pathokane nek 90 juta berarti oleh 60 juta. Wis sisane inggirno sih, iku bagian liyane. Bagian hak waris liyane. Nah, ngoten. وإن كانت واحدة فلها النصف. Terus kok si mayit itu anak duwe anak cuman wedok siji, anak tunggal wedok pisan. Malah maka bagian harta warisannya adalah النصف. Pinten? 1/2, separuh. Coro 9 juta niku berarti pinten? 4,5, jadi 45 juta. Lek 180 juta berarti 90 juta. Ngoten nggih. Sebab ijen anake. Anak wedok ijen. Niki sing netepaken ukuran adalah Gusti Allah. ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد. ولأبويه dan bagi kedua orang tuanya, bapak dan ibunya, لكل واحد منهما dari tiap-tiap bapak dan ibu, bapak ambek ibu oleh, misalnya anak mati terus ninggalno donya, bapak ambek ibuke oleh. Misalnya duwe bojo, bojo lanange mati. Bojo lanang mati, duwe bojo fulanah. Terus bojo lanang iki jek duwe bapak ambek ibu. Nggih. Lho, si fulanah bojone iki aja dipek dhewe, kebanyakan ngoten nggih. Ini bojoku kok dirakup kabeh ngene. Gak oleh, bapak ibu iki jek ana. Jek duwe bagian bapak ibu iki. Nah, biasa wong Jawa wis bapak nduk kan awakmu ya anu biasa ngono. Mboten. Dudu oleh bagian. Pinten bagiane? السدس مما ترك إن كان له ولد. السدس 1/6 مما ترك dari harta peninggalan si mayit, yaitu anaknya, إن كان له ولد apabila si mayit itu punya anak. Lek anake mat. Duwe nek sing mayit iku cik duwe anak, maka wong tuane oleh pinten? 1/6. 1/6 itu berarti pinten? Orang si mayit. Nggih, orang tuanya si mayit, bukan mertua. Mertua nggak dapat loh, nggih. Mertua tidak dapat sekalipun mertua itu kedudukannya, derajatnya sama seperti ibu dan bapak kandung, tapi untuk urusan warisan tidak mendapatkan hak waris. Jadi wong-wong tua, bapak ambek ibu, masing-masing mendapatkan 1/6. 1/6 lek 60 juta oleh pinten? 10 toh, 60 kok. Nggih. Berarti 10 jutaan. Nah, nggih. Fa in budi wau wa fa illam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi tsuluts. Maka jika si mayit ternyata tidak mempunyai anak, lek duwe anak pinten wau? 1/6. Saniki dawuh Gusti Allah, lek si mayit ora ana anake, gak duwe anak, wa warithahu abawahu, dan ahli warisnya adalah kedua orang tuanya, fali ummihi tsulus, maka bapak ibunya mendapatkan as-sulus, 1/3, tambah akeh sebab gak duwe anak pun. Dadi lek si mayit duwe anak bagiane 1/6, lek gak duwe anak bagiane 1/3. Lek bondo niku mang peninggalane 60 juta, pinten sepertigae? 20 juta, tambah akeh sebab gak duwe anak. Nah, lek duwe anak 1/6, oleh mek 10 juta tekok 60 juta. Fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudusu min ba'di wasiyati yusi biha aw dain. Fa in kana lahu ikhwah, kemudian apabila si mayit itu punya saudara, nah, duwe dulur kandung, bah siji, bah loro, bah telu, fali ummi sudus, moko bapak ibu cuman dapat bagian 1/6, podo ambek lek duwe anak 1/6. Kapan warisan itu dibagi? Mim ba'di wasiyati yusi biha audain, dari setelah wasiat-wasiat si mayit ini dilaksanakan. Misalnya mayit tahu wasiat, lek aku mati 2,5 dari atau 3%, wasiat niku tidak boleh lebih dari 1/3, tak boleh. Kok si mayit ternyata wasiat separuh bondoku, lek aku mati kekno iko, gak sah, hanya langsung diprongkol utawa diperkecil dari 1/3 saja walaupun wasiatnya 1/2. Oke, nah, ngonten. Jadi dibagi harta warisan itu setelah ditunaikan wasiatnya. Wis wasiat ditunaikan, maka kemudian apa? Yusi biha audain. Setelah wasiat ditunaikan, utang-utangi si mayit iku piro? Nah, digoleki kabeh. Goleki. Utang-utangi mayit disauri kabeh. Nah, dadak utangi mayit min tepak. Utang katakan di modal apa nang gene deposito ono 1 miliar gitu. Ternyata tagih mati tagihan toko 1 miliar 200 semua. Ya ahli waris mana? Nggih. Ya ora apa-apa, ngoten. Ya akhirnya gigit jari. Pun. Terus wasiat, bahasa Allah Subhanahu wa taala mriki yusikumullah, dengan memakai wasiat, pensyariatan pembagian harta waris itu dipakai, Allah menggunakan bahasa ausoyusi, wasiat. Ini makna tersendiri kata para ulama tafsir. Apa itu? Yang namanya wasiat itu harus cepat-cepat dilaksanakan, nggih. Cepet-cepet, ojo ditunda-tunda. Nah, lek wong Jawa kan mboten. Lah yo durung 100 dinone wis di wong kuburane gurung garing ya wis rebutan warisan, wis kudu didum ae. Keliru. Nek ngenteni kuburan garing ya ana udan ya teles maneh. Gak ngedum-ngedum hari ini. Mboten, dibalik rahasia kok kenapa harus dibagi, lek wasiat-wasiat sudah tertunaikan, utang-utang si mayit sudah dibayarkan, wes nanti dum. Kenapa? Engko kuatir, mboten, kuatir salah satu dari ahli waris kok ono sing nututi mati. Worong oleh iku engko. Nggih, worong oleh. Tambah ruwet urusane. Kenapa? Disyariatkan untuk mempercepat membagi harta waris setelah wasiat-wasiat wis dikerjano kabeh. Utang-utang dilunasi kabeh. Nggih. Wis ndang didum. Kenapa kok sampai nunggu setahun, 2 tahun, 3 tahun gak didum-dum? Loh, salah siji yang punya hak waris kok mati? Dia nggak mendapatkan, nggak merasakan. Nah, ini ngonten, itu dibalik rahasia kenapa harus disuruh mempercepat membagi harta warisan. Pun jenengan pun mari ngaji ngenten iki. Pun semerap. Kono wong mati terus kok krungu dang-dang itu bener niku. Benar itu. Wis aja lah yo kedonyan men. Sing kedonyan sing ngelokno aja nih. Ya nggih, wis abang melok abang pisan mripate ngene. Kudu didum niku, kuwatir ku ana sing ternyata anake kok mati padahal dia ahli waris, gak ro, gak iso ngrasakno dunyane bapakne. Anaknya kagungan anak. Nggih, itu bisa mahjub. Mahjub itu terhalang dengan paman-pamannya juga nanti. Nggak dapat nanti. Kalau dia punya paman, kalau ternyata si mayit itu punya saudara kandung Ciono, mahjub itu terhalang, sehingga itu pembahasan tersendiri mangke. Nah, jadi di bab tersendiri. Ono mana ternyata mari didum kok luwe. Nah, wis didum didum didum, luh luwe, duwe iki luwe iki. Ki apa iki? Nah, iku itu mana? Kok kurang? Ya apa iki? Nggih. Ngoten nggih. Jadi sebenarnya ini prakteknya luas sekali. Ini gambaran kecil terus sampai ulama terus dipredeli satu-satu. Entar buku itu faraid khusus hitungan faraid. Nah, ngoten. Nah, jenengan kalau ulangi ilmu faraid ngeluh ini. Uwane rontok. Hitung-hitungan per seper-seperan ngoten. Ngoten nggih. Kalau anaknya meninggal duluan, orang tuanya belakangan, terus ketika tapi anaknya itu punya anak, ketika orang tuanya meninggal, cucu lagi nggak dapat ya, Ustaz? Cucu nggak dapat, anak yang dapat. Jadi cucu termahjub oleh anak. Nah, ngoten nggih. Ngoten. Mahjub itu terhalang. Kok seandainya anak ini gak ono, cucu oleh. Nah, pingin oleh, bunuh saja. Naudzubillah. Mboten, mboten. Iya, mboten guyon. Nah, itu enggak ya aturan dhewe. Ngono lho. Dibagi sama saudara terus dihitung. Nah, iku gawe karepe dhewe, ora gawe karepe Gusti Allah. Lah, iki undang-undange jelas, undang-undang enten kene surat An-Nisa ayat 11. Apa lanang ambek wedok kok gak dipadakno wae? Kok gak adil ngono? Nah, sing Maha Adil sapa? Sampean ta Gusti Allah? Nah, Gusti Allah, Gusti Allah ngerti, Maha Alim, Maha Hakim, Maha Tahu, Maha Bijaksana. Ngonten. Dadi wis ngene ae dibiabak lanang wedok padha ae. Ndak, gak begitu aturan syariatnya. Aturan syariatnya mboten ngonten. Ngoten nggih. Sanes waris, wasiat atau Beda, lek wasiat itu didum sadurunge apa-apa. Sama nggak harus dengan seperti waris, nggak sama, nggak apa-apa ya. Bukan, jangan begitu. Kalau wasiat wis didum ae, entekno waktu sadurunge sedo. Aku cek gak ninggalno warisan. Didum ae, ke wis aku gak duwe yo, aku mati mbuh urusanmu, mbok gawe dhuwitmu kabeh. Wis lawone tukokno, bancane bancakono misale. Wis aku mati gak ninggalno warisan blas, aman, enak. Mboten masalah. Kalau ada anak-anak mboten dipadakno, mboten napa-napa. Iya lah, kalau hidup kan bukan. Jadi tarikah itu harta setelah meninggal dunia, wasiat atau pemberian hibah itu masih hidup. Nah, hibahno ae kabeh dhisik. Wis, lah iki gak apa-apa lek ngoten. Nah, nggih. Nggih, kan masih hidup. Nggih, itu sudah lepas daripada tarikah. Tarikah itu harta warisan. Nggih, ngoten nggih. Nggih, wis kebiasaan ten kene mriki kan ngoten nah. Nah, ngoten. Oh, wis enak aku mati ning karek ninggal rukoku, wis apa rebutan gak apa ruko iku. Iku ambek sajadahku iku ngono. Ra apa-apa, wis rebut-rebutono. Omahku jenengan aku gak diwaris. Kayak Nah, nggih. Ini wasiat kan nggih, kadang. Diwasiatno nggih gak masalah. Ustaz, Nggih. nek kados kula ngeten iki. Napa? Napa yogone? Pun enten setunggal ding ngeten ku. Mboten napa-napa. Lah, panjenengan tasih urip to? Pembagian ngoten lho. Nggih, jangan hibahaken ae meneh jenengan mati wis gak ada waris-warisan. Wis saiki tak dum nak. Wis iki PN, iki PN. Wis nggak aku mati, aku gak ninggalno warisan, aku ninggalno sajadah mbek ruko iku, rebutono gak apa-apa. Itu ding. Aku selamat. Aku selametono. Nggih pun nggih. Weh, niki lek pitakon dijawab terus suwe nggih niki. Nah, engko ae buyar, lek buyar. Nah, nggih. Nggih, pitakone kari. آباؤكم وأبناؤكم, bapak-bapak sira kabeh, bapak ibu kalian maksudnya. وأبناؤكم, dan anak-anak kalian. Nah, dari jalur bapak, dari jalur anak disebut kabeh. لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. Kalian tidak tahu siapa di antara mereka itu yang paling dekat kemanfaatannya kepada kalian setelah kalian mati. Jik urip kadang waktu loro, oh, anake si A iku guwati ngirim nggih ngramut, sedangkan si anak lanang si B mbuh nanti karo. Ah, ngoten nggih. Terus sehingga ya wis, dunyaku iki awakmu sing akeh lah ngono. Nggak tahu, ndak. Ojo ngono. Maksudnya Gusti Allah ngoten. Kamu tidak tahu, kamu setelah mati itu siapa yang paling banyak memberikan manfaat kepada kamu, sing akeh ndongakno, sing akeh bancai ini, sing terlalu eling ndongakno kamu selama setelah sholat itu sapa, karo awakmu iku. Mula iku krana awakmu karo wis nganut aturane Gusti Allah. Warisan iku nganut aturan Gusti Allah, ojo sakarepmu. Ngoten. Wong kadang melalui perasaan nih, anakku sih itu gregetno ngono misalnya ya. Nggak tahu kita nggak tahu setelah kita mati siapa akak orang tua kita yang. Yang masih hidup terus itu selalu mendoakan atau anak kita. Nah, ngono. Nggih. Sebab wong lek mati niku wis putus, putus. Mung telung perkara tok ning sing dadi sangu, sing terus mili. Napa? Sedekah jariah. Maka beruntunglah orang-orang yang punya sedekah jariah. Duwe tanah, kok diwakafno gawe masjid misalnya. Duwe duit tau dilebokno gawe bangun masjid, gawe bangun pondok, kemaslahatan agama. Beruntung sekali. Jariah itu, mili itu. Itu wong mati, nah, dia terus ngirim padha ambek maca Quran, masjidnya dinggoni jamaah, dinggo maca Quran, majelis taklim, ganjarane lo moro. Masya Allah. Beruntung sekali. Shadaqatin jariyah au waladin solihin yad'u lahu. Nomor loro apa? Shadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bi. Ilmu yang manfaat. Nah, misalnya ngenten iki, kula mucal Quran, mucal jenengan ngamalno. Nah, ngoten nggih. Terus atau orang yang pernah saya ajar ngajari kepada generasi setelahnya, generasi setelah ngajar, lho kula mati, Masya Allah, mereka ngaji, saya dapat pahalanya ngaji, mereka ngaji. Andaikan saya meninggalkan murid 20, 20 itu ngajar satu orang ngajar 10, jadi 200, si 200 ngajar orang dua, berapa ribu, Masya Allah, ilmu manfaat, dia enak, makanya jenengan mulang ta. Lho, dalam Jariah atau dosa jariah? Lah, ada dosa jariah juga ada nggih. Nggih. Sedekah jariah ono, ilmu sing manfaat jariah ya ono, ono dosa jariah. Nguruki wong maksiat, ternyata wong iku terus maksiat kecanduan gara-gara sampean. Masya Allah, naudzubillah min dzalik. Setiap orang itu bermaksiat, jenengan nganggur-nganggur oleh dosa, oleh maksiat wong iku karena dia sana ajari. Makanya dalam Islam, syariat Kanjeng Nabi niki, lek berbuat maksiat iku ojo sampai wong ero, apa maneh diulangno. Nggih, lek mari maksiat wis meneng meneng, ojo sampai konco, tonggo, dulur ero. Lek mereka tahu, mereka akan jadi saksi kelak di akhirat, nyakseni kemaksiatan yang kita kerjakan. Ah, makanya beda dengan syariatnya ulang apa umat-umat terdahulu. Kalau syariat umat-umat terdahulu, mereka untuk bertaubat harus ada pengakuan dosa. Kabeh wong kudu dikandani. Wong umum, wong khusus dikandani. Aku mari zina. Ya ndani isine nggih. Ya Allah. Wonten. Syariate Kanjeng Nabi mboten, ojo sampai dosa iki konangan ambek kanca, tangga, dulur, ojo sampai. Simpenen bainaha bainaka wa bainallah, iku urusan ambek Gusti Allah. Wis ndang taubat, cek ndang di sepuro. Terus taubate umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki di Arab-Arab kalian Allah Subhanahu wa taala. Di Arab-Arab niku napa? Gusti Allah niki lek ndelok umat Kanjeng Nabi niku tobat niku senenge ngalah-ngalahno ibu kelangan anak balita terus ketemu. Ono seorang ibu, ada seorang ibu kok kehilangan anaknya yang balita sekian hari, seminggu hilang. Ya napa susah? Terus dilalah ketemu, seneng napa mboten? Seneng. Lah, senenge ibu iku mang nemokno anake niku sik gedhen senenge Allah ndelok umat Kanjeng Nabi tobat. Masya Allah. Nggih. Nah, monggo kita sareng-sareng tobat dateng Allah Subhanahu wa taala. Kita ngaji seperti ini itu minangka tobat kita dateng Allah Subhanahu wa taala. Faridatan minallah, sebagai kefarduan, kewajiban dari Allah Subhanahu wa taala. Kemarin sudah saya jelaskan bahwa faridoh dengan wajib, fardu dan wajib itu sama tapi beda. Kalau fardu mutlak dari Allah yang mengfardukan. Tapi kalau wajib tidak harus dari Allah. Bisa seorang guru mewajibkan muridnya, ngoten nggih. Semua kamu harus begini begini begini, atau seseorang itu mewajibkan dirinya untuk berpuasa krono nadar misalnya. Lah, Jadi bahasa faridah mutlak kanggo Allah Subhanahu wa taala. Dan di sini dipakai faridatan minallah, itu adalah ketetapan dari Allah. Wis ojo dirubah-rubah. Bahwa anak lanang iku bagiane padha ambek bagiane wedok loro, iku ketetapan dari Allah Subhanahu wa taala. Lek diusut-usut ternyata, walah, yo bener Gusti Allah. Nggih, wau ternyata harta itu kalau sudah jatuh di tangan anak lanang, maka akan dirasakan oleh orang banyak. Orang yang menjadi tanggung jawabnya, istrinya, anaknya ikut merasakan semuanya. Tapi lek wis kecekel wong wedok, biasa iku wis dirasakno dhewe ketugelang. Nggih. Ya wis, sapa sing ngrasakno? Gak ono. Wis gelang-gelang-gelang, wis ngerentep, mati bisa. Terus kayak apa? Nggih, makanya kurang manfaat. Ame Gusti Allah iku Maha Adil, nggih. Ditutup kali akhir ayat yang tinggal di Innallaha kana aliman hakima. Sak temene Gusti Allah iku ngono, maha ngaweruhi, maha tahu. Kula kan panjenengan sedaya menungso iki ciptane Gusti Allah. Maka Gusti Allah tahu kapasitasnya. Ero ukurane bisa. Nah, kula kali panjenengan nggak ngerti. Nah, Allah tahu, hakiman dan maha bijaksana. Bijaksana itu apa? Menaruh sesuatu pada tempatnya dan sangat bermanfaat sekali. Wis, jadi ojo ada protes koyok wong kafir, koyok munafik, nggih, koyok wong sing imane lemah bahwa wah, ayat iki ayat tidak adil. Ojo sampai, nggih. Wallahu alam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu, tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin bihi, astaghfir min kulli da'in wa nuruhu dalilun li qalbi inda jali wa hayrati, faya rabbi matti'ni bi sirri hurufihi wa nawwir bihi sam'i wa qalbi wa muqlati, wa hab li bihi fathan wa ilman wa hikmatan, wa anis bihi ya rabbi fil qabri wahsyati, وصل وسلم كل يوم وليلة على من به الرحمن يقبل توبتي، وآل وأصحاب كرام أئمة بهم يغفر الغفار ذنبي وزلتي. ربنا تقبل منا، ربنا، بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.